Iki vitamin damel jenengan sedoyo. Mas Dalang sehat, bahagia selalu. Iya Mas ya. Ya harus Bang. Ini hari ini agenda latihan garapan baru Sanggar Astabrata buat tanggal 27. Tetap kompak selalu, Mas Akbar Fan Club selalu dukung karya-karyanya. Pen celup. Piye bendungane? Hong ilaheng awik namhastu namasidam muga rahayu sagung tumuwuh putra siswaku nggerek kulup Narayana kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh Rama Panemban Begawan Padmanaba amiji dumateng kang putra siswa kula pun Narayana mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk sahandap cenela paduka Sang Adi Panemban. Iya Narayana iya wis ndak tampa apa sing dadi sembah pangabekti jeneng sira kulup Narayana Wruhanana jeneng sira Narayana mono mujudake satriya kang dadi calon pengawakaning Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan kang ndarbeni jejibahan memayu hayuning jagat sarta melu angreksa marang katentremaning bawana. Sang Hyang Wisnu nitis marang satriya lamun kahanan jagat raya wis morak-marik. Sang Hyang Wisnu bakal nitis marang satriya lamun angkara murka sangsaya ndrebala mapan ana ing jagat raya Narayana. Aduh Rama Panemban, manut pamawas kula, manut pamawasipun kang putra siswa kula pun Narayana, ala lan becik, bungah kelawan susah, angkara lan utama, nista lan suci ingkang kagelar wonten jagat menika awet keparengipun Hyang Agung. Lajeng pedah menapa para satriya kok inandandani risakipun jagat. Mongko sedaya ingkang ginelar menika awet keparengipun Hyang Nasa Narayana. Ya senadyan kabeh lelakon kang dumadi ing jagat iki pancen kodrating pangeran, nanging manungsa diwajibake nindakake dharma jumbuh kelawan sesanggemane dewi-dewi. Nyuwun pangapunten Panemban, Narayana menika kadhapuk dados satriya ingkang dharmanipun nyernakaken sinten kemawon ingkang tumindak culika. Mongko tiyang ingkang hambekipun culika menika inggih kalebet titahipun Gusti. Dados menawi kula mejahi tiyang ingkang hambek angkara murka, sami kemawon kula nyahak kalian adilipun kodrat. Jer tiyang hambek nista katitahaken wonten jana luka menika awit saking keparengipun Pangeran Rama Panemban. Iya Narayana pancen bener. Apa to sebabe pangeran nitahake titah kang hambek angkara murka? Ya awit ing pamrih satriya kang hambek utama ingkang supaya kinen hambrasta. Mula Gusti banjur nyipta menungsa sing wujude hambek utama tanpa beda kaya jeneng sira muridku Narayana. Duh Panemban,
Menawi mekaten pangeran nitahaken menungsa menika supados cecungkran lan ngagengaken ing reh raos memungsuhan. Ateges raos geting keburu sengit boten dosa Rama Panembahan. Narayana piwulang suci apa wae mesti nuntun umate supaya nggedhekake rasa welas lan asih. Tegese pangeran ora seneng yen weruh umate padha kegubel ing rasa serik, rasa drengki lan rasa srei. Rama Panembahan, menawi jejibahan kula kedah ambrasta angkara murka, tegesipun Narayana kedah memungsuhan sarta anggadhahi rasa serik dumateng mengsah kula. Narayana, lamun menungsa darbe rasa serik lan rasa memungsuhan padha karo wani mungsuhi marang Gusti kang nyipta jagat. Panembahan, kok saya kodeng raos ing manah kula? Cetha menawi paduka Rama Panembahan namung badhe bebingung dumateng rasanipun kang putra siswa kula pun Narayana. Narayana, rasa kodeng lan bingung bakal musna lamun to panjenengan ingsun wis tetunggalan marang jeneng sira kulup Narayana. Tangeh lamun saged manunggal rasa lan batos. Menawi paduka cukeng Narayana kenceng ngugemi dumateng beneripun piyambak-piyambak Rama Panembahan. Aduh, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten Rama Panembahan. Dene kula cukeng ngugemi dumateng pamanggih kula muridku Narayana. Ya kanthi kahanan iki. Ya kanthi kahanan iki kita dadi ngerti. Lamun to bener kuwi yektine ora mung siji. Nanging gumantung saka ngendi anggone nyawang. Tak baleni, bener kuwi yektine ora mung siji, nanging gumantung saka ngendi anggone nyawang. Mawas kawontenan menika saged teliti menawi ngambah sak indenging tlatah tanpa bedak-bedakaken awon lan sae, asor lan luhur Rama Panembahan. Iku bisa luhur maneh lamun bisa dadi kiblating bebrayan lan saged langkung permati lamun to saged damel sengsem ayem lan asrining gesang. Narayana, kabeh kang wis rinembung iki bisa genep ing dharma lamun to bisa ambesmi angkara murka. Nyuwun pangapunten. Punapa sedaya ingkang sampun karembak menika saged kangge srana memayu hayuning jagat Rama Panembahan. Kabeh lamun tumus ing ati lan kababar ing pakarti, yekti bisa murakapi sagung dumadi. Lajeng pucak ing dharma lan jejibahan kula menika mapan wonten pundi Rama Panembahan? Narayana, sumbering kadarman yekti mapan ana tepa tuladha. Yen kabeh para titah dadi tepa tuladha tumraping awake dhewe, tumraping kulawarga munggahe bebrayan, jagat iki anane mung hayu lan rahayu. Mula Narayana, panjenengan ingsun wis nglantarake piyandel minangka sipat kandel ingkang sinebut senjata cakra Baswara lan panah Kyai Kesawa.
Senjata cakra gunane kanggo ambrasta sukertaning jagat memalaning bumi. Ewadene panah Kyai Kesawa ingkang mapan ing rikmamu lamun tandha gepok singgol jeneng sira bakal bisa mbledhos dadi brahala sak gunung. Sejatine maksih kurang sawiji pusaka kang durung kita tampa, ya kuwi wujude kembang wijaya kusuma kang gunane bisa kanggo ngusadani wong kang lara, nguripake wong kang mati sak njabane garis pesti. Nanging kembang wijaya kusuma mau durung titi wancine kita tampa. Besok lamun Narayana wis nampa kanugrahan jumeneng dadi ratu mimpin para kawula, ya ing kono kembang wijaya kusuma mau bakale bisa jeneng kita regem. Lan supaya saya madhep kang sarta mantep jeneng sira Narayana netepi kadarman iki, ripalungguhan iki wengakna panca indriyamu tatanen rasamu. Pun Rama Begawan Padmanaba ingkang bakal tetunggalan marang jiwa kita Narayana. Sabantuk wahyune ngalah Giya tumelah mangolah ilmu bangkit mikat arah mangugut kukutaning jiwa anggo jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Tinemune jebul guruku Begawan Padmanaba mono panjilmaning Sang Hyang Wisnu. Ketitik panjenengane wis kasembadan tetunggalan marang jiwane Narayana. Ya to ya. Narayana ndarbeni kewajiban kang ora enteng. Yaiku kinen rumeksa rahayuning jagat saisine. Mongko manut dawuh kang ndak tampa, apik-apike manungsa mono lamun bisa dadi patuladan tumraping diri pribadi, kulawarga lan bebrayan agung munggahe negara lan jagat saisine. Kabar kang sumebar pawarta kang warata. Dina sak mengko negaraku Mandura dedrek bumi Mandura lagi horeg. Ya merga saka pakartine Adipati Sengkapura Baswara Kangsa ingkang hangubal ubal marang kamurkan lan kanistan. Lamun ta Kangsa wegah nampa wewarah nampik pitutur becik endha marang piwulang utama. Mbok menawa Narayana ingkang dadi lantaran minangka dutaning adil bakal ambrasta sukertaning jagat Mandura kang disarirani dening Kangsa Dewa. Ya bakal tak tekati kanthi tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga bumi negara Mandura tansah manggih hayu lan rahayu.
Sewaka
langenira sang nar pati lampah hira alon ginarabak padaya yuwarna nira Iwang suksma mangadili nuwih. Iwang suksma mangadili nuwih muga paring papayung mring panjenenganing sun. Satemah ambabar pepadang aning jagat Mandura. Kadangipun Kakang Yayi Arya Prabu apa dene Yayi Ugrasena. Kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh Koko Prabu. Koko Prabu Basudewa amiji ingkang rayi kula pun Arya Prabu. Cumadung dawuh do Koko Prabu amiji kang rayi kula pun Ugrasena. Yayi, sakwuse jeneng sira sakloron satata pinarak lenggah. Mung bakal ndak kanthi angudarasa. Ora ana liya magepokan anggonku jumeneng nata sinengkuyung dening lapisaning para kawula dasih. Lenggah dampar ana ing kraton negara Mandura sejatine
Sejatine Prabu Basudewa iki madheg Ratu Anyakrawati ambau denda ngenyam kamukten sarta nglungguhi kawibawan iki ora kurang sawiji apa dasare ingsun madheg Narpati kinanyoman dening para Jawata pinaringan pangestu saka Kanjeng Rama sinurung pamujine para sepuh lan pini sepuh mudune sagung para kawula dasih sak kawula dasih ingkang mapan ana ing kukuban negara Mandura nanging Yayi Arya Prabu lan Yayi Ugrasena tinemune cara wong gegawa mono ora saya enteng parandene malah sangsaya abot mongko para wasis wis nate paring dawuh Ratu Mono beda kelawan para kawula yen kawula wenang ukur marang kodrate dhewe-dhewe nanging yen ratu kuwi manungsa ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendho kencenging prenatan butek beninging swasana praja kuwi ana pundhake Nalindra mula ingkang kaprah lan ingkang bener mono ratu kuwi kudu sugih kepinteran ratu kuwi kudu sugih kadigdayan lan ratu kuwi kudu uga sugih lelabuhan utama sugih kepinteran tegese ratu kuwi kudu sugih kawruh pamriye dimen kanggo obor pepadang anggone anindakake marang pamarintahan bisane sugih kepinteran ratu mau kudu sregep ngasah lan tiping pikir ngudi indak ing ilmu lan wuwuing kawruh inggih Koko Prabu tah dene ingkang angka loro ya kuwi ratu kudu sugih kadigdayan jarwane ratu kuwi kudu tansah jaya aning palagan pamriye apa pamriye supaya ratu mau bisa ngayomi katentremaning para kawula dasih ewadene bisane sugih kadigdayan Nalendra mau kudu demen olah tapa merga yen nganti ana ratu ingkang ora digdaya gonyeh kulite getas balunge yekti bakal ilang kawibawane sebab rina wengi mung tansah dicecenges dening para durjana lan hambek culika satemah negara kelangan karahayon negara kelangan katentreman kang sarta karaharjan para kawula temahane goreh rongeh sing dadi uripe nuwun inggih Duh Koko Prabu ewadene kang angka 3 ratu ingkang pinercaya dening para kawula mono kudu sugih lelabuhan maknane ratu kuwi kudu tansah memayu hayuning bawana bebasane bisa nguripake wong kang mati ngusadani wong kang nandhang lara sung pitulungan marang kang kacintrakan sarta asung suka kang lagi nandhang prihatin Yayi mara coba walien kang dadi rasamu tumrapipun kakang Prabu Basudewa telu-telune babakan mau kaya wis dak tindakake kanthi bener becik nanging tinemune negara Mandura iki ndak rasakake suwe-suwe kok saya panas ndak gagas saya abot lan saya ribet Mandura semune wis koncatan kawibawan ilang yonine adoh saka katentreman adoh saka kerta lan raharja rina wengi mung tansah kareridu dening pakartining para durjana Brahmacorah ingkang rusak tatanan ganggu kamardikaning para kawula cilik mongko wong cilik sing ora ngerti kintang kimpuling lelakon ora ngerti pojok plerete kabeh padha njerit rereyongan ya mung merga saka bengi sing kahanan mongko ratu ki ora ana bedane karo wong angon tak baleni ratu kuwi ora ana bedane karo wong angon lamun tok ana manungsa dadi pengarepaning keluarga dadi wong lanang
tegese dadi pengayom tumrap wong sak kulawarga. Sing jenenge lurah utawa demang duweni kewajiban angon marang wong sak kelurahan, wong sak desane, wong sak kademangane. Banger bacin butek bening, tentrem lan tintriming kademangan kuwi gumantung demange munggahe para ratu yayi. Tanpa beda kelawan panjenenganing sun arakamu Prabu Basudewa. Yen nganti aku ora bisa angon karo wong sak negara, aku ora bisa ngopeni karo para kawula ing negaraku negara Mandura, tan murunga iki mengko aku bakal nampa bebendo agung saka ngarsaning Hyang Widi Yayi Arya Prabu palugon laguning lekas. Lo kita linuding kidung kadung kadereng hamong ngun manah rahayu Hayuwana tan agolong gumolong manadukara Kawula nuwun sewu Donjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula donya prateng delahan. Kalilan ingkang rayi kumbina nderek matur. Piye Yayi? Kagiat raos sing manah kula dupi paduka Jeng Koko Prabu paring dawuh bab suwasananing negari Mandura ing ripalenggahan sakmangke. Pancen kapara nyata bilih kahanan ing jagat menika nyakra manggidingan. Swasana silih gumanti. Tentrem menika boten langgeng. Kabukten ingkang kagelar mapan wonten ing negari Mandura ing dinten sakmangke. Rubeda ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Unjuk rasa saya ndadra tanpa wigih araringa ngrisak wewangunan ingkang kagem kebutuhanipun para bebrayan agung. Koko Prabu. Wonten malih ingkang andadosaken trenyuwing manah kula. Awit kathahipun para kawula Mandura ingkang tetel raos kamanungsanipun luntur dumateng kautamanipun. Ketitik wani jarah rayah ngerampok bandanipun para kawula dasih sarta boten wigih araringa ngobong papan pangibadah. Mongko tunggal agama malah dedreg, tunggal kapercayan malih dadi sikut-sikutan jegal-jegalan. Pramila saking menika Duh Koko Prabu. Namung tirta kawicaksanan saking paduka Jeng Koko Prabu ingkang kuwawi angasrepi manah kula. Sampun ngantos kahanan negari Mandura menika saya ndadra Duh Koko Prabu.
permara reh manguswa umya ngambreng kadhe karonaning kaswasih ring marga hamalatkum ore sang kanta mastrat maca leng-leng lalu mangu ladi surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya umyus amara wayanto kawula nuwun sewu Dujeng Koko Prabu Jimat pepundhen kula kalilan ingkang rayi kula pun Ugrasena nderek munjuk atur ya Ugrasena arep matur babagan apa inggih yektosipun waleh-waleh menapa awit pangestu paduka Jeng Koko Prabu Basudewa ingkang rayi kula pun Ugrasena sampun kasembadan ngrangket gerombolan ingkang wanuh-wani ngogak-ogak kantentremanipun negari Mandura ing dinten sakmangke saksampunipun naliti kanthi permati kanthi bukti-bukti ingkang kiyat jebul para-para Brahma curah tukang-tukang ingkang damel risak ingkang sami unjuk rasa kala wau jebul tiang-tiang bayaran dados para brandal para begal wonten ngrusak katentremanipun negari Mandura menika pranyata wonten ingkang merintah pranyata wonten ingkang bayar duh Jeng Koko Prabu lho mengko dhisik Ugrasena banjur benggole utawa dedengkote para kraman kuwi mau sapa mara gage enggal matura kanthi trawaca Ugrasena nuwun pangapunten estunipun radi ewet pekewet anggen kula badhe matur nanging menawi bab menika kula mboten matur tartamtu kahanan menika tartamtu badhe saya ruwet duh Jeng Koko Prabu kahanan menika sangsaya ribet nyuwun pangapunten miturut aturipun para brandal ingkang sampun kula kunjara pangareping para durjana sarta ingkang ngubupi para Brahma curah sarta ingkang ambayari tiang-tiang ingkang sami unjuk rasa kala wau jebul malah kula warga Mandura piyambak kula ambali tinempunipun jebul kula warga trah daging Mandura piyambak nuwun pangapunten mboten wonten sanes ingkang dados dalangipun perkawis menika mboten wonten sanes ingkang putra piyambak ing Sengkapura nenggih Angger Adipati Kangsadewa duh Jeng Koko Prabu leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan rimang lerlena tanpa kahanin lerlena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tam tulusa mengko sang dyah utama ucap kacarita nalika samana peteng dedek lelemengan jagate negari ing praja Mandura kaya ketaman Begawa Hanjala Sundalakasa nenggih Prabu Basudewa dupi miyarsa aturipun ingkang rayi Raden Ugrasena kang dalah ingkang rayi ing kumbina risang Arya Prabu kaya wis pantok pepuntaning tekad jibeg bebeg nggalihe ratu ing negari Mandura wauta kocap jenggirat Prabu Basudewa dupi mulat praptaning ingkang putra Sengkapura nenggih Adipati Kangsadewa miyak ingkang samya semewa
lagi Jawawan sabda ora kang sumewa kegaring pasewakan kata samyana raka wonten dirata mata ong Duh kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jenenging wang jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara amit pasang kaliman tabik pisawanan kula sinabeta ing ila duni dumawaing tawang tuwang wela dalah Iwang Suksma mangadili niwih payungana marang panjenenganing sun yen ora sisip ingkang dadi pamawasku iki kaya praptane anakku bocah bagus bocah sigit Baswara Kangsa Dewa kang lumarap ana ing setinggil negara Mandura kene Kangsa sakwuse satata anggonmu lungguh semune ana babakan wigati ingkang bakal nduk babarake marang pun Rama ketitik semengko pengawak bojro-bojro kang mawa gita-gita kang amengku gati ana parigawe apa Baswara Kangsa nggih Kanjeng Rama kalilan matur sisip nyuwun diagung pangaksami yektosipun waleh-waleh menapa Kangsa menika inggih ewuh pekewuh sejatosipun menawi dadak minggah wonten pendhapi agung negari Mandura mriki. Awit menapa? Awit kejawi kula menika pekewuh wonten ing Kadipaten Sengkapura, pakaryan kula menika ugi tumpuk undung. Ning gandeng ripalenggan sakmangke kula dipun jawel, kula dipun tangisi dening sagung para kawula dasih ingkang mapan wonten kraton negari Mandura. Mila purun boten purun kula nglonggaraken wekdal dinten sakmangke ngadhep wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kanjeng Rama atur kula menika mboten medal saking pikajengipun para kawula paduka piyambak. Ning kula matur pancatan kula awit saking panangising para kawula dasih. Panangising wong cilik ingkang sami sambat dumateng ingkang putra kula pun Baswara Kangsa. Nuwun pangapunten. Wonten babakan ingkang jomplang cara itungan niku ganjil tumraping negari Mandura menika. Babakan apa Kangsa? Babakan apa sing ganjil tumuli enggal matura marang pun Rama? Nggih. Bab punika ingkang badhe kula aturaken. Nuwun sewu. Paduka menika dadi ratune wong sak negara Mandura. Kula suwun anggenipun tresnani dhateng para kawula anggenipun
migatekaken dhateng para kawula dasih menika ampun ban cindhe ban ciladan ning kudune kudu adil lan warata. Nyatanipun ing ripalenggahan sakmangke ingkang paduka tresnani menika namung para sesepuh, adi sepuh, para ahli budaya kang sarta para alim lan ulama. Punika kemawon ingkang purun paduka rangkul, punika kemawon ingkang purun paduka tresnani. Ning para kawula, para nom-noman babar pisan mboten nate antuk kawigaten dhateng paduka Kanjeng Rama. Nuwun pangapunten. Mongko tiyang sak negara Mandura menika mboten namung dumadi saking tiyang pini sepuh lan para ahli budaya sarta tiyang-tiyang ingkang gilut dumateng agama. Nanging para nom-noman ugi mbutuhaken katresnan paduka Kanjeng Rama Dewaji. Para nom-noman butuhaken katresnan paduka punika ugi kedah paduka rangkul Kanjeng Rama. Tah, menapa kemawon ingkang paduka gelar wonten negari Mandura? Punapa kemawon ingkang paduka gelar wonten negara Mandura? Jare dinggo lelipur para kawula. Jare dinggo ngegungake agama kelawan budaya. Ning nyatanipun menapa? Nyatanipun mriku sedaya geseh kalian kekarepanipun para kawula dasih. Sedaya kala wau boten cocok kalian atinipun para kawula dasih. Nuwun pangapunten. Contonipun, tuladanipun. Paduka gelar adicara kabudayan. Niku sing remen, niku sing seneng nggih nggur para sesepuh pini sepuh. Paduka gelar adicara ingkang inti sarinipun ngegungaken siaring agama. Punika sing seneng ya mung wong sing mudheng karo agama. Ning paduka Kanjeng Rama mboten nate mikir kawula nom-noman sing maneka warna kang dadi kesenengane. Para kawula-kawula paduka ingkang dumadi saking Karang Taruna, ingkang dumadi saking nem-neman. Punika mboten nate paduka gagas apa to sing dadi kekarepane babar pisan mboten nate paduka pikir. Dados nek mung ben sasi negara Mandura menika kok mung gelar adicara ingkang wonten sambung rapetipun kalian agama lan budaya. Nuwun sewu, rumaos kula muspra tanpa guna. Muspra tanpa guna babar pisan ora ana sing seneng tundhonipun nggur arep ngeceh-ngeceh dhuwit. Nggih. Tur sing ditanggap menika namung babakan kabudayan. Jane budaya niku gunane napa to? Kula tak takon. Jane budaya niku gunane napa? Timbang nggon nanggap kabudayan, timbang nggon nanggap kesenian, tur tomane regane ya larang. Monggo dhuwit kala wau dipun kempalaken dipun paringaken kemawon dipun dom kalian tiang-tiang nom-noman negari Mandura. Niku luwih cocok, niku luwih pas. Timbang dinggo nanggap-nanggap wayang campur sari. Menika mboten wonten ginanipun. Menika sing seneng nggur para sesepuh pini sepuh. Menika budaya ingkang kuna. Nuwun pangapunten. Cetha ngeglok kang tanpa warana. Cetha ngeglok kang tanpa warana. Dinten sakmangke paduka anggenipun ngasta bawat adil wonten ing negari Mandura. Punika mboten cocok, punika mboten trep, punika mboten pas. Para kawula para cah lanang-lanang nom-noman niku padha sami kurang hiburan. Rina wengi mongkon nyawang bojone terus, ora budrek ngaten niku. Mongko bojo niku tan prabeda kayata sayur, kula baleni. Bojo niku tan prabeda kayata sayur utawi jangan. Yen bendina sing dipangan nggur jangan tewel terus mesti ana wadehe, mesti ana bosene. Saya tiyang Mandura. Saya tiyang Mandura niku pakeme kleru. Wong-wong Mandura niku duwe prinsip sing kleru. Rumangsane urip ana alam donya niku sing ayu kuwi mung bojone tok. Niku kleru tur banget. Tur niku dosa lho niku, dosa niku. Wong asline niku mblithuki karo atine dhewe kok. Ing atase bojone lemu, ireng, panune pirang-pirang. Jare ayu dhewe, ayu badake kuwi apa piye? Monggo sak mangke kula badhe usul. Paduka kudu wani nggawa gebrakan utawi perubahan.
ing pamrih supaya para kawula niku padha seneng sing dadi atine. Nuwun sewu, kula nyuwun pirsa. Sawah utawi lemah ingkang mapan wonten wingking kraton menika kagunganipun sinten? Sawah utawa lemah mburi kraton. Inggih. Ingkang wiyaripun pinten-pinten hektar niku lho. Kuwi kagungane para kawula dasih ingkang mapan ana kukupan negara Mandura kene Kangsadewa. Mang pundhut kemawon. Mang Tumbas, pinten regane sawah? Mang bayar kenceng, ora kencan, ora semoyo, ora utang. Mang Tumbas sawahe. Nek wis dituku, lah nek pun Mang Tumbas mengke ndang dibangun mawon. Wujudipun warung-warung alit, jentrek-jentrek ngaten. Udakara cacah 19 utawi 21. Lah, lajeng salebetipun warung utawi wande kala wau, salebetipun warung utawi wande kala wau dipun pasang wujude lampu. Lampune ora sah padang-padang, cukup 3 watt munggahe 5 watt kemawon. Sajroning warung kala wau, sajroning warung kala dipun paringi jajan werna 3. Jajan werna 3 kuwi apa wae Kangsadewa? 1 tahu sing iso guyu, 2 tempe sing iso awe-awe, 3 bikang sing iso jigang. Tempe sing iso awe-awe, tahu sing iso guyu, bikang sing iso jigang. Menika sisip sembire luput katuragane cah-cah nom-noman ingkang mapan wonten mriki niku mboten cepet tuwek. Mboten cepet uwanen. Mergo sing disawang mengke ora nggur bojone. Nek niki mengke sida kelakon mengke tiang-tiang jaler kalawa nek nyambut gawe saya semangat mergo wis ana sing diarep-arep awan nyambut gawe nek bengi tiling kintak. Lah niku. Mangke babakan jajanipun kados pundi? Jajane sing model kepripun tak kula kemawon sing bagian madosaken gampil niku. Njaluk sing model piye kula goleke. Pun niku kemawon ingkang dados punika kemawon ingkang dados panyuwun kula. Nggih. Jajan sing model kepiye mengke Kangsadewa ingkang badhe madosaken. Lah ndungkap ingkang angka kalih. Ndungkap ingkang angka kalih kula suwun paduka enggal ngawontenaken tontonan sing donya urung tawara jagat durung nate mulat. Nenggih ingkang awujud adon-adon jago manungsa. Adon-adon jago manungsa. Ning jagone sing didu dudu jago bopongan nanging sing didu jago bombongan. Dudu ayam lumrah nanging sing didu wujuding jalma manungsa. Mangke sing didu saking Sangkapura utawi saking Kanoman kula sampun nyiapaken, kula sampun nyawisaken. Kula sampun nyawisaken boten wonten sanes Paman Patih Suratri Mantra. Ingkang sago dados jagonipun saking negari kula Sangkapura. Lah mangke dipun tandingaken mungsuh jago saking kasepuhan, jago saking negari Mandura. Manggolek jago sing babak kalian jago kula. Nggih Paman Patih Suratri Mantra. Mangke dipun tandingaken kaya ngapa sektine jago saka Mandura lan kaya ngapa sektine jago saka negara Sangkapura. Pun mang paduka mang golek jago saking negari Mandura. Nek mang golek kok ora ketemu jago saka negara Mandura, mang maju piyambak niku langkung jos. Tur to adon-adon jago menungsa niki mangke kula suwun. Adon-adon jago menungsa niki mangke kula suwun dipun gelar wonten ing Blabar Waja Kenthing Kawat. Madyaning alun-alun negari Mandura. Niki mengke mesti para kawula padha bombong sing dadi atine merga weruh tontonan sing endahe kados ngaten. Pun kalih niku mawon ingkang dados panyuwun kula kinten boten wonten ingkang kecicir menawi wonten sisi pengatur kula diagung pangaksa paduka. Daya ingkang putra nyuwun pamit monggo babakan menika dipun rembak kalian para nayakan negari Mandura. Kula watesi 7 dina 7 bengi kok nganti negara Mandura ora kirim jago wonten Blabar Kawat janget cinencang. Nek wonten napa-napanipun tumrap negari Mandura, Kangsadewa mboten tanggung jawab. Nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati Kangsa nggih. Kula enteni 7 dina 7 wengi. Negara Mandura kudu kirim jago. Yo.
Kadya tur-tur miturut hanut sumarah mring Gusti dene Siti Miwang Utama Om panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara bejo dadi bandara rinerepan mring pra abdi Sewu Lepati Agung pangaksami Paduka Duh Koko Prabu kula nyuwun kanthi sanget sedaya ingkang dados panyuwunanipun ingkang putra Sengkapura pun Baswara Kangsa sampun ngantos dipun pinangkani sampun ngantos dipun turuti menawi Paduka Kanjeng Rama ngantos ngabulaken menapa ingkang dados panyuwunanipun Angger Kangsa tartamtu para kiai lan ulama para brahmana resi mangke badhe goreh ingkang dados manahipun Ugrasena wonten dawuh aku iki wit mau meneng ki mergo aku bingung Ugrasena sing dikarepke Kangsa ki jane piye to yen perkara adon-adon jago manungsa aku bisa ndungkap ning perkara sawah mburi kraton kok arep dibangun warung cilik ning kono ana jajane tahu sing iso guyu, tempe sing iso awe-awe, bikang sing iso jigang. Kuwi karepe piye to Grasena? Ana jajan kok jenenge aneh-aneh ngono kuwi. Aduh, Koko Prabu, kedahipun Paduka sampun tanggap ingkang dipun pikajengaken kalian ingkang putra pun Baswara Kangsa menika. Wingking kraton badhe didamel papan-papan maksiat. Maknane papan-papan maksiat nuwun sewu tahu sing iso guyu tempe sing iso awe-awe bikang sing iso jigang sedaya kala wau namung sanepan tegesipun mangke ing warung-warung kala wau badhe dipun pasang wanita tuna susila werdine wanita sing nakal, wanita sing seneng jotos, wanita sing seneng ngantem, wanita sing wani ngidoni wong lanang ngono apa piye? Mboten ngaten. Tegesipun wanita ingkang kecemplung jurang ireng. Apa ora waspada nek mlaku? Kok nganti kejungkel ning jurang ireng iki lho. Cik mboten. Maknanipun wanita sing gaweanipun nglipur wong lanang ingkang irung ning jero kraton kok muni ngono. Lah panjenengan mboten paham-paham kok. Pun dadak digenahne wong lanang sing irunge lorek menika nggih ora paham. Wanita sing model piye? Nggih niku ingkang sing dikarepaken kalian Kangsa Dewa. Negari Mandura badhe dibangun papan-papan maksiat. Wis. Aja nganti Ugrasena, aja nganti mergo iki mengko. Lah nggih, pramila ampun ngantos dipun kabulaken. Ampun ngantos dipun kabulaken ingkang dados pamintanipun ingkang putra Baswara Kangsa. Iya. Nanging babakan angka loro ya kuwi Kangsa kepengin nganakake wujude adon-adon jago menungso. Semune aku wis bisa maca glagat kang sarta kekarepane Baswara Kangsa. Mbah ngakoni apa ora? Sajake Kangsa bakal kepengin jongkeng ke Prabuan Negara Mandura. Mestinipun kados mekaten Duka Prabu. Ya, saiki ngene wae ya. Ugrasena kelawan kowe Arya Prabu. Ibarate Kangsa kae jaran lagi megar. Upamane geni lagi ndadi. Ning kowe percaya, wong sing bener bakal jejer, wong sing salah bakal seleh. Becik ketitik ala ketara. Sapa sing bibiti ala ing kono wahyune bakal sirna. Mangmula turut ana apa sing dadi kekarepane Kangsa babakan adu-adu jago menungso kuwi mau. Malah aja wedi kangelan dina iki Ugrasena munggah ana pertapan Sapta Arga. Aku isih kelingan biyen Prabu Pandhu Dewayana duweni putra 5 cacahe kang sinebut Pandhawa. Pandhawa sing panenggak kekasih Raden Bratasena. Bratasena mau duweni kasekten kang mrojol ing akerep punjul ing apapak. Yen bisa Bratasena kanthi tumuju blabar kawat janget cincang kinen ngrampungi kamurkane si Kangsa
kanthi lantaran mateni Suratri Mantra kang dadi jagone si Kangsadewa. Makaten iya. Menawi tetela makaten boten langkung ngestohaken dawuh tumuli kula badhe nyuwun pamit. Amanggi Pandhawa panenggak ingkang akasih Raden Bratasena kala wau. Iya. Duga ginawa. Ati-ati aja nganti keri Ugrasena. Gandanya sekar keadung. Kembang esmu arum inorat majamat hati usul kokang tenturamur kumabur rintik kocok. Lenga Patra
Alhamdulillah. Wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Nduk anakku sing setinik-tinik, anakku sing ayu-ayu dhewe Limbo. Ana parigawe apa mak nimbali karo anakmu aku Limbo? Leren luwih dhisik ya ana nganggo ambekan. Iya, Dasare wiwit sore kepara wiwit awan grejeh. Iya, Wiwit aku teka lokasi wis udan ora mandeg, ora dadi boyo pangopo. Banyu minangka tandha penguripan, banyu minangka tandha penguripan. Mula kang saka kuwi ayo sadurunge matur kang akeh-akeh kang sadurunge ngaturake tetembangan kang maneka warna anakku Limbuk luwih dhisik ndak kanthi piye mak. Kang angka sepisan ya kuwi ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung rasa puja lan puji syukur kang jero konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa ngono ya mak. Ingkang wis malimbarake keberkahan kang sarta kenikmatan marang aku kang sarta kowe Limbuk. Iya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya. Moga tanpa nikmating Gusti Allah aku karo anakku Limbuk bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Ngono ya mak. Iya, Lah banjur bengi iki janjane adicarane apa mak? Piye? Bengi iki adicarane dalam rangkaian acara apa? Iki ngene ya nok. Bengi iki ya kuwi adicarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi bersih dusun utawa rasulan. Oh ngono. Sing gelar ya kuwi para warga masyarakat dusun Danggala lan Luwengombo. Oh ngono. Dusun Danggala lan dusun Luwengombo. Kelurahan Purwodadi, Kecamatan Kapanewon Tepus, Kabupaten Gunung Kidul. Ngono ya mak. Alhamdulillah wa syukurillah. Iya. Awake dhewe sak rombongan lagi sepisan iki sowan rene, lagi sepisan perdana iki sowan kene. Aku lagi teka ning lokasi mau wis dipernah-pernahke karo panitia. Ngono. Dasare udan wiwit sore aku munggah panggung sikilku nganti tak kreseki no. Ngono. Iya, sikilku jan tak kreseki saking ademe udan ora leren-leren wiwit awan wiwit sore mau. Aku ndalange sikilku tak kei kaos kaki. Iya. Iya ya mak. Ora dadi boyo pangopo. Sing daku awake dhewe sowan pertama rene kuwi niate ora golek apa-apa ning niate mung ngraketke paseduluran kaya sing didhawuhke Bapak Lurah ning mau sore mau. Oh ngono. Ngraketake paseduluran tali silaturahmi. Iya. Ing antaraning Jawa Timur kang sarta Jawa Tengah, ing antaraning Nganjuk lan Gunung Kidul. Ngono. Manut agama sing tak sinaoni, manut agama sing tak ruwi, ya. Sok sapa menungso sing seneng nyambung tali silaturahmi fa insyaallah bakal dijembarke sing dadi rezekine, bakal didawake sing dadi umure. Amin amin Allahumma amin. Pancen sing disuwun kaya mangkono ya, Mak. Mula wis sak trepe wis sak wajibe aku karo Biyo ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Iya, kunjuk sapa wae. Nuwun inggih ingkang angka setunggal. Pepunden kula. Sapa? Bapak Sagiyanto. Oh, Bapak Sagiyanto. Sing mau sore wis paring dawuh, wis babar pangandikan. Iya, ngaturke panuwun mau sore ya wis wawan pirembugan karo aku. Uga ngaturake panuwun dumateng kunjuk kepala dukuh Danggala, Bapak Iwan Alamsyah. Kang sarta Bapak kepala dukuh Luwengombo, Bapak Aris. Kang sarta ngaturaken panuwun kang tanpa pepindhan untuk seluruh panitia sing wis ikut andil suksese lumadining adicara bengi iki wayang kulit. Kang sarta
mengucapkan terima kasih untuk seluruh warga masyarakat ingkang mapan ana ing dusun Danggala kang sarta dusun Luwengombo kang wis menehi kapercayan marang awake dhewe sak kanca. Heeh. Kinen bengi iki awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring libur menghibur para warga masyarakat gelar kelir gantung gong wayangan bengi iki ana ing ya kuwi dusun Danggala lan Luwengombo ya Mak. Pancen bener kaya mangkono no. Ya, Ternyatane adicarane pirang-pirang orang nggur wayangan, malah yen ku nampa dawuh mau sore, ya. Wis diwiwiti saka adicara turnamen. Oh, turnamen. Iya, Terus ana uga pengajian, iya. Terus mau esuk awan, uyon-uyon terus disambung genduri. Oh, ngono. Terus ana jatilan, no. Oh, iya, Terus bengi iki kinarya penutup bengi iki minangka penutup acara puncake ya kuwi wayangan. Wayangan ya no, iya pancen kaya mangkono. Iki sowan komplit kanca-kanca ingkang kagabung paguyuban Sanggar Seni Astabrata. Mijil saka kutha Angin Nganjuk. Iya, awake dhewe uluk salam ning kene. Awake dhewe uluk salam ya kuwi ngempek eyom ngalap berkahe warga masyarakat ning kene. Oh ngono ya Mak. Dasare ya lagi pisan iki perdana iki awake dhewe rene mula awake dhewe uluk salam. Nek ana klerune, nek ana kecicire, ya anggone awake dhewe paring panglipur, awake dhewe ora iso omong apa-apa, mung nyuwun diagung pangaksami. Ngono ya Mak. Merga sing kulino mayang ning kene jare dalang-dalang hebat. Aku ngrumangsani nok. Aku kelawan sak kanca iki isih tahap junior. Oh junior. Isih belajar, isih akeh kekurangane tinimbang keluwiyane. Iya. Mula awake dhewe sowan rene ora iso matur apa-apa, ora arep pamer apa-apa. Iya. Ning bakune awake dhewe ning kene niate mung tambah dulur. Oh ngono ya Mak, golek dulur. Nek dulure akeh fa insyaallah rezekine bakal nambah ngono kae. Iya, amin amin ya rabbal alamin. Pokoke ditelateni tetep semangat senadyan kahanane udan wiwit sore. Ora dadi poyok pengopo kok no. Iya. Tetep semangat berkarya, berkesenian, mayang. Iya. Kanthi adhedhasar ya kuwi asor tanang gunggung diri ngalah ora ngalap menang kebak rasa pangapura. Nggih, iya Mak, iya ngestokke dawuh. Atur njurung pandonga kanggo para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Danggala kang sarta Luwengombo kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara ya kuwi arasulan utawa bersih dusun. Maneka warna sesebutane. Nek ning Jawa Timur ki ya akeh sebutane ana sing ngarani bersih dusun, nyadran, ya ana sing ngarani manganan, nek daerah loran Bojonegorowan pesisir ya manganan. Ana sing ngarani sedekah bumi. Ning pada intisarinya padha. Ucapan dan ungkapan rasa syukure para warga masyarakat ya kuwi konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dongane biyung apa kanggo warga masyarakat kene kang wis kasembadan ngadani adicara rasulan Mak. Dongaku banyu mili no kanggo para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Danggala lan dusun Luwengombo. Iya, Muga-muga sarampunge adicara bersih dusun, dusun kene ya kuwi dusun Danggala kang sarta Luwengombo dadi dusun sing badatun thayyibatun warupun ghafur. Gemah ripah lojinawi karta tata raharja murah sandang lawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Amin amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wis teko rene.